Kanjeng kula pawasaken kados paduka tansah ngemu sungkawa menapa ingkang kapenggalih Kanjeng. Garwanipun Kakang Nini Setyawati, sejatinipun Kakang iki masih gawang-gawang ana ing padoning netra sedane swargi uwa Surawiyata. Sampun Kanjeng, sampun memanjang wingit sedaya menika sanes kalepatan paduka sawetahipun. Jer paduka rak inggih namung sak derma. Ya Yayi, nanging iwa semono panjenengan ingsun kaya isih den ayang-ayangi rasa kedosan kelawan Kakang Harya Penangsang. Mula Yayi, ing dina iki ayo bareng salaku jantranipun Kakang minta aksama marang Jipang Panolan. Kula nuwun Kanjeng, kula ingkang sowan. Napa mirah ingsun prihatin Mas Pogong mijil tuhudah tanpa karya sengkang rinemakan Gusti gelung rinu sak sekarnya sumawur Gambir Maladi mangko to Kisana pancen ingsun durung nate wanuh marang sira. Mara kageng aku sapa ingkang dadi aranmu sarta saka ngendi pinangkamu? Nuwun Kanjeng, kepareng nepangaken ingkang sami mastani kula pun sureng rangkut abdi kekesetipun Ratu Gusti kula Adipati Harya Penangsang ing Jipang. Kowe utusane Kakang Harya Penangsang Jipang Panolan. Nggih, kasinggihan. Banjur apa ingkang dadi wigatine sira prapta ning kaperwatan kene Kanjeng? Kepareng kula matur bilih anggen kula dinuta prapta wonten ing kaperwatan mriki mboten wonten sanes kejawi namung badhe mendhet titipanipun swargi Gusti kula sepuh Pangeran Surawiyata. Gusti Allah ingkang sifat welas lan asih. Jebul dina ingkang ora dikarepake tekane, dina iki wis anguk-anguk ana ing pucuking pepesden. Kanjeng sampun nuwun. Menika kula ugi saderma nindakaken dawuhipun Gusti Kura Harya Penangsang. Yo, aku ora nangisi marang nyawaku. Mara gage yen pancen sira ing utus kinen mundhut titipane Swargiwa Surawiyata tak seblakake dadaku. Tak seblakake. Ning pomo dipomo aja nganti ngempet daging waras. Ih.
Senika dawuh Kanjeng. Yai Setyawati, Kakang bilih paduka badhe kondur dhateng tepet loko ingkang rayi, mboten purun kantun wah keparat mati. Wala dalah Kakang. Pati kang pati testu bali marang tuing urip asal saking gesang kang kini pati hambuka warana malike jatining urip andra ingkang puspitorum kasiliring samirana hamre kakang pangeran hadiri teka paduka kok kendel kewala wonten kawontenan ingkang kados mekaten ora kok aku meneng wae Yayi nanging kami tenggengen anggonku nguningani prastawa ingkang kaya mangkene banjur apike kaya ngapa Yai? Kudu kepiye aku lan kowe iki? Kakang, sedaya bukti sampun saged mungel piyambak bab Rajapati ing kaperwatan menika. Banjur karepmu piye wong manis? Sumangga ing dinten menika gugat dhateng Panti Kudus. Sinareng sakenyarira sanggang Pratanggapati ingkang sumunar gilir kumanti siang ratri kepanjetan Maima Gambura kelawan Ancala wonten pujangga methik roning siwalan tunggal pinetak pinada padha kinarya asta Gangga Wirantanu pundhita ingkang minangka sambeting kandha datan sanes kejawi namung wonten ing Kadipaten Jipang Panolan
purbanipun Ki Harya Penangsang atmajanipun Pangeran Sekar Sedolepen inggih Surayata ingkang samangke arsa ngucik keprabon Demak Bintara ingkang kalintir Sultan Hadiwijaya ing Pajang Awantipura pramila purwaning sedya amejahi dhumateng Sunan Prawata sagarwanipun pisan ingkang denanggep minangka klilip nggenira sumulih kepraboning Demak Bintara. Wauta kausa kocap Ki Adipati Harya Penangsang lenggah ngrang-krang mungging kursi gading ing ngadhep ingkang Paman Rekyana Patih metaun ing untat sumambung pisuwaning para soreng Tripandurat datan hangunandika namung mancorong netrane mblalak peningale sarya atebah-tebah jaja tempel tampel wentis angusap rawis pendiranging netra lekering wadana akarya giris ingkang samyang ningali mangkono kawiyos wengis wijiling sabda tetek nyaga ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati raja kang abala ratu Man patih metaun man kalau nuringgih wonten timbalan paduka ingkang adhawuh Kanjeng kadiparan pawartane sirangkut ingsun utus dumateng ing kaperwatan nyitra yuswanipun Yai Sunan Prawata sekalian menapa pikantuk karya punten dalem sewu Kanjeng Inggih miturut palapuranipun abdi telik sandi ingkang kula sebar wonten ing kaperwatan menika sampun pikantuk karya Sunan Prawata menapa dene ingkang garwa Dewi Secawati sampun dumugi ning Sida. Oi, mutar tenan apa ora saiki? Banjur sirangkut wonten pundi paman? Aduh, sewu lepat kula diageng pangaksama paduka. Ngaturi uninga bilih abdi paduka pun rangkut
ugi pejah sampuh kaliyan ingkang raying kaperwatan. Dados Rangkut sampun mati man. Iye. Aduh Rangkut. Semono gedhening kasetyanira marang panjenengan ingsun nganti tok rewangi. Nganti tok rewangi nyawamu kok udhokake minangka nyangga gawibawan ingsun. Ning ya wis sak mestine Rangkut kudu mati menawa isih bali urip ora urunga. Ora urunga mung bakal mbocorake wewadi ingkang wis disusun dirantam rintip-rintip. Kala inggih kasinggihan menapa ingkang dados dawuh dalem. Salajengipun langkah menapa ingkang prayogi katindakaken murih sembadaning sedya paduka Kanjeng Dipati. Man angkah kula siang pantaraning ratri mboten wonten sanes kejawi namung ngrebat wangsul kepraboning Demak Bintara saking tanganipun Joko Tingkir Hadiwijaya. Lah wong mantu lho man kok bisa nglintir kepalbon trah Raden Patah Demak Bintara niku mboten adil. Kedahipun kula sing dadi sultan Demak salajengipun. Pramila kados pundi anggen paduka gegidhuh sarta damel retu wonten ing Pajang menapa sampun wonten asilipun kepareng matur. Bilih sadangunipun menika kathah rerusuh telik Mangindrajala sarta para ambek Durjana para Cidra ingkang dipun kirim saking Jipang Panolan dhateng ing Pajang. Miturut palaporan dinten sangsayaning dinten para kawula ing Pajang sampun saya mboten pitados melih kalian junjunganipun, kalian ratunipun. Menawi sampun mekaten danguning dangu badhe damel resah kathah para kawula ingkang badhe nuntut supados Sultan Hadiwijaya lengser, Sultan Hadiwijaya lereh. Lah wonten ing mriku lajeng saged sembada menapa ingkang karya paduka. Bagus, Man. Pancen niku sing kula karepake. Nabok nyilih tangan. Mboten kudu kula dhewe sing tumandang nanging sembada kepraboning Demak Bintara wangsul wonten ing regemanipun Harya Penangsang. Ewas mantena man mboten ngemungaken cara ingkang agal kemawon ingkang kedadipun tempuh klebet cara ingkang rempit sarta remit sesingitan kedah dipun tempuh kersa dalem kados pundi. Awan menapa wonten piswanipun para abdi soreng kalana inggih menika wonten wingking sampun samekta sedaya. Soreng ingkang beskap pethak menapa beskap oranye menika sampun namung sumangga menapa ing dados dawuh paduka. Soreng rono, soreng pati, maju ana gawe. Kawula inggih Kanjeng nimbali dumateng abdi paduka kula pun sureng pati menapa darunanipun semanten inggih kula Kanjeng tinimbalan mangarsa menapa ingkang dados karyanipun. Sureng rono sureng pati aja ketenta nampani ganjaran. Ing dina iki sira sakaloron ingsun utus nelik marang Pajang.
Nanging aja njarah pondo donya ya. Wis kadenangan. Nggih, lajeng keparengipun kados pundi Kanjeng? Njaluk nyawane Hadiwijaya. Sago apa ora? Ih. Sagah dereng kinanten selak mbok menawi saged. Hus. Aja mingkrang-mingkring. Wani apa ora? Ih, wantun. Ih, wantun Gusti. Yen pancen kowe wani, mara iki dak sangoni pusaka ing Jipang Panolan. Brongot setan kober gawanen. Modar tenan para. Man aduh. Kaget lho. Sak menika mboten ketang sambung obor colok lintang. Nggih, kersa dalem kados pundi Kanjeng? Sumangga kula kanthi sowan dumateng ing Panti Kudus nyuwun pangestunipun Bapak Sunan Kudus supados sembada anggen kula badhe ngrebat wangsul kepraboning Demak Bintara. Nggih, namung nderekaken Gusti. Sang Hyang Wisesa linang cana mastuti
Kacarita ingkang mapan wonten ing Panti Kudus. Lampahipun Pangeran Hadiri sarta Ratu Kalinyamat sowan dumateng Kanjeng Sunan Kudus sinambrama ing aturan lenggah parandene ingkang tinanggapan atur memanis sapandurat tan wonten hangandika amung mancorong pamandenge Yayah Kumala kembar dadya tanggap Sang Sunan Kudus rumaos menawi wiraganipun tansah sinemak dadya mangkono pangudas maraning driya kalamun kaejiling lesan Irim lintang lanjar ngirim wus manengah praune sang Raden Joko belek mau kuning kali lintang Bima Sekti nitih jaran dawu dak waspadake iki kaya Angger Ratu Kalinyamat sarta Angger Pangeran Hadiri ingkang prapta ana ing ngarsanipun bapa nini mara gage sakwuse asat ingkang riwe aring ingkang napas tumuli ingsun pundhut wedharing sabda apa ta darunane sira sakarone prapta ning Panti Kudus kene gita-gita mogati kawula nuning nggih Bapa Sunan oleh menapa anggen kula sowan wonten ing Panti Kudus mriki sekalian-kalian Kang Mas Pangeran Hadiri namung badhe ngaturaken lelayu. Kusik, lelayu. Sing seda sapa? Sing seda sapa? Kawula inggih Bapa ingkang seda mboten wonten sanes kejawi namung Kakang Mas Sunan Perwata sekalian wonten ing kaperwatan lho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Banget ora ngira menawa Angger Sunan Perwata sak karone mung tekan semene yuswane. Lah banjur nandang gerah apa? Menawi to gerah menika kula mboten ngantos dumugi ing mriki ya, Rok. Menawi namung perkawis gerah ngoten kula trima mboten kedelarang-delarang dumugi wonten ing pendopo Kesunanan Kudus mriki. Lah wong menika sedanipun Cinidra Yuswa Bapak lho dadi cethane ana ing kaperwatan ana Rajapati. Kala nuning nggih. Lah banjur sapa ingkang wanuh-wani mateni marang Angger Sunan Perwata sekalian? Kala nuning nggih. Ingkang mejahi Kakang Sunan Perwata menika ugi sampun pejah lho.
Lah wong sing mateni iki wis mati kok ya ijik dadi perkara kuwi lho. Banjur sing diperkarake apa? Inggih. Menawi ingkang sampun mejahi menika sampun kepara tiwas, inggih sampun. Nanging dalangipun ingkang dawuh supados mejahi dumateng Kakang Sunan Perwata sekalian taksih pating bleber wonten ing Jawi boten wonten ingkang nindak kosik to. Kosik. Dalang kuwi iki perangane ana pirang-pirang. Ana dalang sing sarjana, ana dudu sarjana. Sing ora lulus-lulus kaya cantrik gumpes kuwi ana. Dalang sing kaya piye? Kawula inggih. Bapa dalangipun boten wonten sanes kejawi namung murid Paduka ingkang jembar dadane crapang brengose kosik to. Sing jenenge murid Kesunanan Kudus kuwi iki sing ngingu jenggot karo brengos ya akeh. Mara gage ngeblak. Pun bapa lawan sira niki lak ya wis padha diwasane, padha tuane. Kok dadak nganggo sandi-sandinan barang iki piye? Waleh-waleh menapa bapa ingkang dawuh dhateng ambek Durjana supados nyidra yuswanipun Kakang Sunan Perwata sekalian boten wonten sanes kejawi namung murid Paduka ingkang dinama-dama Kakang Harya Penangsang. Lho kosik. Aja gampang nibake penyokro bawa sing ora-ora. Aja suudzon. Kuwi lak miturut pamawasmu. Ya yen ya yen ya ora. Kenging menapa mboten? Bukti sampun cerita piyambak menapa ingkang kedadosan wonten ing kaperwatan. Nyatanipun menika pusaka ingkang kagem mejahi dumateng Kakang Sunan Perwata sekalian tanggoipun tanggo Jipang. Kaping pindhonipun ingkang nyedra yuswanipun boten pangling bilih menika kinasihipun Jipang Panolan pun sureng rangkut ya. Senadyan mangkono uga ning kowe ora kena gegabah mutusi perkara iki. Nitik lakon ingkang wis kawuri, nitik lakon kang wis kawuri apa ingkang sinandhang dening Perwata lan garwane kaya wis sak mestine. Awit ana unen-unen, utang pati, nyaur pati. Yen to kalamun amakse Bapa Paduka sampun ban cindhe ban siladan. Kakang Penangsang tansah Paduka ban cindhe. Kulawarga Demak sanesipun namung tansah dipun ban siladan. Yen ngono kowe mojokake marang pun bapa. Pun bapa iki wong tuwa ya Nini. Sepisan minangka wong tuwa, loro minangka jejaring guru. Mula kudu adil, ora kena bedak-bedakake. Adil menika ingkang winastan adil. Turta meneh Nini. Yen mung wales winales ing antarane padha-padha trah Demak Bintara. Mung tansah paten pinaten Diya Dinya. Ora wurung olak ya mung cures trah di Demak Bintara. Oh mekaten. Nggih, sampun boten wonten ginanipun kula sawan iki. Monggo Kakang sami kondur. Wah, pancen abot tenan dadi wong tuwa. Ngene salah, ngono ora kebeneran. Abdurrahman, kalana nggih wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng. Iki wis para esuk, derekno ingsun munggah ana ing langgar. Kalana nggih Kanjeng kula dherekaken.
kosek to Nimas. Sabar. Sabar. Wong sabar iku kekasih ing Gusti. Nanging sabar menika lak wonten pilah-pilahipun. Menawi wonten tumindak ingkang boten saktrepipun lajeng dipun sabaraken menika lak nggih namung badhe ndeder perkawis. Mboten badhe rampung-rampung. Sabar menika perlu nanging keadilan menika ugi langkung perlu. Banjur karepe si Adi sumangga menawi wonten ing Kesunanan Kudus menika mboten saged paring pepajar sarta kalidamar, monggo sami jujuk wonten ing Pajang Ngawantipura nyuwun pengayomanipun Nyai Sultan Hadiwijaya. Kaya aku rujuk lawan panemumu wau ta kocap lampahipun Pangeran Hadiri kalian Ratu Kalinyamat Wirandungan datan ruh sangkan paraning bilai sinerang wadya soreng. Ya, iya. Ojo endok ayah. Oi. Mati kowe. Ranjap. Woi. Hot. Woi. Aduh kakak. Sang saya talurara sabyor kang lintangku medhap titi sunya tengah wengi lumrang kandaning puspita karengyaning putyanira Kakang Juru mertanis pinten priyatos sing manah kula reretuing Pajang
Durjana para cidra dinten sangsayaning dinten mboten mendha malah mangkin andadra. Mboten kemawon namung nimbulaken kurban banda brana picis nanging ugi nyawa kathah ingkang ical kanthi muspra Kakang mirang raos sing penggalih kula bilih mboten saged merantasi damel nrenggalangi sedaya resah ingkang mapan wonten ing Pajang. Kala inggih sinuwun punten dalem sewu. Keparenga rakanta munjuk atur wonten ngarsanipun paduka sinuwun. Caranipun bena nembe dateng menika bilih dipun sebrangi sak menika ugi malah mboten prayogi. Prayogi ngentosi toyanipun radi angok saking sauntawis menika nembe kenging dipun sebrangi. Semanten ugi perkawis menika menawi nedeng babrak-babrakipun lajeng dipun tekati mboten badhe prayogi. Ora ya ngono to Yayi Pemanan. Pancen sedaya kala wau kedah mawi paniti priksa ingkang jangkep sarta ganep. Lah ya. Nanging bilih dipun sabaraken mangke kininten boten wani lho Kakang. Kininten boten wani. Kula kuwatos bilih ing wekdal saklajengipun sangsaya kathah kurban jiwa lan raga para kawula ing Pajang Ngawantipura ingkang tanpa dosa. Kakang Juru Kepalenga kula ugi nderek matur. Yayi Penjawi piye? Menawi tansah sinabaraken boten wonten tumindak ingkang terwaca tatak sarta teges saking panjenenganipun para-para ingkang sami mangku tata peperintahanipun negara, kula kuwatos dinten menika para durjana ingkang hambek reretu namung wantun ngundhamana ngawon-awon dumateng ratu. Tiyang ngawon-awon menika inggih namung sak pikajengipun tutukipun kemawon. Ingkang dipun awon-awon badanipun inggih boten bucik boten sakit menika dinten menika. Mangke let minggu, let pasar, let wuku, let sasi, let taun. Dangu-dangu sampun wantun ngerek gendera piyambak mirong kampuh jingga ulumawaning praja Pajang Ngawantipura. Ya bener pancen kudu ana tumindak ingkang cuket sarta trengginas saka panjenengane para ingkang mangku praja. Laning janjane upama digegabah banjur tumindak ampyak awur-awur ngawur ngawugawaran kahanan dadi saya rusuh cara banyu diubak-ubak dadi budhek. Lah yen kuwi sing dikarepake dening sing ngirim reretu piye rasamu? Wong janjane sing diarep kaya murupe wong Pajang iki kabeh to. Kadangmu padha warantena becik besok amandemo taris kang prayitna ayo saranta wong Darawati tinumpes paniku pajar tetrawangan manah kula sasampunipun tampi dawuh saking paduka Kakang Juru Mertani kawula inggih menika namung dapur klungsu-klungsu melu wedhu sinuwun. Kula tampi ing semangke Kakang Juru Yayi Pemanan, Yayi Penjawi sarta putra kula Danang
Danang Suta Wijaya tegesipun sampun ing aku suta dening Sultan Hadiwijaya. Sami katuran sumene linggar saking sauntawis kula badhe nindakaken puji dikiring wayah wengi. Ih, ayo Yayi padha linggar saka sauntara. Kocap kacarito Kanjeng Sultan Hadiwijaya wonten ing kikising ratri nindakaken sunating nabi apa ta rupaning sunating nabi sembayang sunat kalih salam 8 rekangat cacahe ingkang 3 witir. Sasampunipun puji dikir ngantos wayah sirping janma wauta ingkang angindhik wonten sanginggiling wuwungan Soreng Rana utusan saking Jipang Panolan ingkang dasaripun sugih guna kasekten ngempakaken sirep Begananda ing pamrih supados tumama dumateng Sri Sultan Hadiwijaya. Trengginas arsa anyikara nyidra yuswanipun Kanjeng Sultan.
maling. Abang kawalakar manguh mungsuh amin polawan anggrolir singa napta kadyayunan ubru aduh nyuwun pangapunten Kanjeng kula sampun wanuh-wani manjing dumateng patenggan paduka tanpa paliwara semanten ugi kula Kanjeng kula nyuwun pangapunten Kakang Juru menika kawis tinggal angasta banten nggih Kanjeng kepareng matur wuninga bilih nalika wonten nglebet patenggan paduka menika wonten geger rame-rame wonten jawi jebul wonten ingkang nelik tingak-tinguk menika kacetha bilih setunggaling penyusup tamu tidak diundang mara gage kowe ngaku sapa kang dadi aranmu sarta saka ngendi pinangkamu ayo wis timbang rusak awakmu timbang lara awakmu gelis ngaku wong ya wis kecekul ngono wis kecekul nek dipolo ning Pajang mulih ning nggonmu wis ora mokluk kowe haha walah lagi kecekel pisane sumbare Gusti kepareng nepangaken kula pun soreng pati sing ning mburi kula soreng rono kula utusanipun ingkang Raka Adipati Jipang Panolan kula nyuwun gesang Kanjeng kula nyuwun gesang anak kula tesih alit-alit pados tambah-tambah nyimping kula nyuwun gesang Kanjeng kula nyuwun gesang bojo kula meteng tuwa saka le sregep nek kuwi ora sira sekarone utusane Kakang Harya Penangsang nggih kula mboten badhe selak Kanjeng kowe sakloron mung sak derma dadi utusan dudu luputmu dudu salahmu lajeng kepareng paduka kados pundi Kanjeng kowe dak luari sak karepmu kowe arep mapan ana ing Pajang Awantipura kene apa bali marang Jipang Panolan nggih wonten Pajang mawon ngoten kalih pundi-pundi cerak yen pancen mengkono pitukane ana pitukanipun menapa nadyan nyawa kula kedah kula gadhekaken wonten Pajang kula sagah ora susah dadak gaden nyawa pusaka brongot setan kober tak pundhut Kanjeng kula sagah Kanjeng nanging kula nyuwun gesang ya aku ora sawijining ratu ingkang watak kejem sarta demen munasika menawi pekaten menapa kalilan kula lumengser ya mara gaging saiki sira ingsun luari padha lumengsera nanging lungguh dingin ingkang satata dandana sira wang-wang makutha majuru jungkung badangna surati mantra
Seneging rananggana gawe gelar ira wang sira iku pancen sawijining punggawa ingkang padha darbe kawegikan. Nanging kurang mawa pengati-ati ning ya wis ora dadi apa. Kula nyuwun pangapunten Gusti. Yen pancen kowe bener-bener estu kepara yekti anggonmu mertobat. Tak luari. Matur nuwun Kanjeng, keparenga kula mlumengser. Sinuwun tujunipun taksih pinardawa yuswa paduka sinuwun. Wah menawi kirang kaprayitnan wah mboten kanten-kantenan mangke dadosipun. Ya Kakang ora dadi apa. Sing wis ya wis iki wancine nikelake kaprayitnan. Salajengipun menapa ingkang kedah dipun lampahi? Sampun cehna lan terwaca menika kiriman saking Jipang. Menapa dipun luruk sak menika kemawon Kanjeng? Sik kok lurak-luruk wae lho. Kudu nganggo hitung. Sak menika sampun separo perkawis rampung. Jalaran pusaka piandel Jipang sampun wonten ing gegeman kula. Lajeng kersa dalem isih ana ingkang luwih wigati. Monggo Kakang, endika Yayi Pemanan, Yayi Penjawi, napa dene anak kula Danang Sutawijaya sareng-sareng nuhoni timbalanipun Rama Sunan Kudus. Jalaran ing dinten Anggara kasih menika kacarios badhe mbabar ngilmu pangawitkan ingkang anyar. Menawi kula dherekaken Danang kawula nuninggih wonten timbalan ingkang ngadhawuh Wajuru. Ayo melupun wa sarta Bapa Pemanan lan pamanmu Penjawi bareng sowan marang Kudus.
ingkang mapan wonten ing Panti Kudus tinon saking Mandrayah ing ubal-ubal karsane. Weh, wanci dudu wancine. Penangsang iki, nggih, Bapak Guru. Kula ingkang sowan, metaun, nggih kula ingkang sowan. Lungguh ingkang prayoga. Ana kidung rumaksa ing wengi tak wis padake iki kaya penangsang. Nggih, Bapak Guru, kula ingkang sowan. Kanthi Paman Patih Metaun, nggih. Bapak Sunan kula ingkang sowan. Sejatine ingkang dadi patemon ana ing Panti Kudus kene iki lak dinane malem Anggara Kasih. Tegese malem Selasa kliwon. Iki malem Senin Wage sira sakarone wis padha praptana ing kene piye? Nggih. Bapa keparenga kula badhe matur langkung rumiyin bab ingkang Anggara Kasih menika pinanggih kentun. Pinanggih kentun. Kula namung badhe lapor bilih anggen kula badhe ngucik keprabonipun Demak Bintara sauntawis sampun pikantuk karya. Liripun pikantuk karya Yayi Sunan Perwata sekalian menapa dene Yayi Pangeran Hadiri sampun kula telasi lho kusik. Sareh. Lah yen sapa-sapa sing ora cocok karo kowe mbok singkirke mbok pateni ya ora karu-karuan mengko. Penangsang, aja nggugu karepmu dhewe. Aja nggugu karepmu dhewe. Kenong telu kuwi iki kenong telu aja gong. Wong kesusu bakale kesluru. Sapa salah bakale seleh. Penangsang, candheten. Aja nganti kedarung-darung. Bapak sedaya kala wau kula tindakaken mboten wonten sanes kejawi namung badhe nyembuh. Kempaling manah kula jalaran swargi Kanjeng Rama Sekar Seda Lepen inggih Pangeran Surawiyata dipun pejahi tanpa dosa dening para kadangipun.
mantunipun inggih menika Paman Trenggono ingkang utusan dumateng Yayi Perwata. Sarta wonten malih mantunipun Paman Trenggono ingkang nami Yayi Hadiri. Menika klilip sedaya. Tumrap kula menika klilip. Wong alim-alim pulasan njaba putih, njero kuning-kuning nek kuninge apik ngoten. Kuninge kuning kunir bosok. Menika dados klilip kula. Banjur karepmu piye? Ih, wonten ing dinten menika keparenga. Kula badhe nyeraya paduka. Kula nyuwun gungan. Kula nyuwun gungan dhateng paduka Bapak Guru. Kersa mejahi dhateng pun Joko Hadiwijaya. Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya. Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya. Asmanipun menika kalih sampun dicampur dados setunggal menawi Joko Hadiwijaya menika dalang. Penangsang dikepiye wae pun bapa iki ora bisa. Pun bapa iki swajining sunan ingkang mlebu ning jajaraning Wali Songo. Mongko sing jenenge wali ingkang jeneng ulama kuwi kudune bisa dadi rahmat tumraping saisining alam. Ora kena mateni sarta maika marang sepadha-padha mudeng. Iya, nanging menika langkung wigatos, Bapa. Langkung wigatos. Senadyan mangkono pun Bapa ora bisa. Apa jare jagat saisine menawa ana wali ana sunan kok mateni wong sing tanpa perkara. Sing duwe perkara karo Sultan Hadiwijaya iku kowe, dudu pun bapa. Eling penangsang. Ih. Menawi ngaten paduka nikahaken dhateng kula ora tega. Ning cara-caramu kaya mangkono iki ora trep sarta ora lumrah. Ning yen pancen dreng sing dadi karepmu nek aku kon mateni Hadiwijaya aku ora iso. Ning yen ngendak marang karepe Hadiwijaya sing mestine suwe-suwe ning suwe ngerti marang trekahmu aku bisa. Lajeng kados pundi caranipun sawangen dampar pelungguhanku iki bakal dak rajah mawa ing Kalacakra. Mantra kanggo tombo gunanipun nulak balak ing urip ya Maraja Jaramaya kenggo saking ya marani Niramaya mopal musik ing ya Siaca Cayasiya ya Dayuda Dayudaya ya Midara Urudumiya ya Midasa Sadumiya ya Sihama Mahasiya ya Silapa Palasiya Bumi Allah Bumi Rasul Rahayu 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 sawangen dampare pun bapa piye abang abang apa abang nggih abang yen mung abang sing jenenge woh talok kuwi ya abang sawangen abange abang apa nggih menika mongah-mongah mawa perbawa eling-eling sapa sing wani nglungguhi damparing sun bakal kena walak sarta welat
menawa Hadi Wijaya lungguh ana ing dampar iki mesti apes dayane. Ati-ati ya penangsang. Pun bapa manjing ana ing sanggar palanggatan. Nggih. Ngertos to paman? Iya sampun ngertos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yai Sultan. Iya. Monggo. Wah, Yai Sultan. Pas wektalipun. Saderengipun Bapa Sunan badhe medhar ngilmu kekeraning dumadi kula lan panjenengan saged sak pejagong kanthi sekeca. Monggo to Yai. Lenggah ingkang sekeca wonten dampar ingkang sampun kacawisaken Bapa Sunan. Mboten Kang Mas, kula trimah wonten mriki kemawon. Wonten mriki lak nggih sekeca anget. Udan riwis-riwis menawi kathah kancanipun anget. Iye. Ning lak Paduka Ratu. Ratu kok turut kursi plastik. Mboten prayogi. Monggo lho. Lenggah wonten mriki. Inggih, Ratu menika wonten pajang Kakang. Menawi wonten Kudus kula menika kados sakalian panjenengan. Kula menika santri. Kula ajrih menawi dipun wastani suul adab, mboten suul adab. Awit menika sampun wonten lilahipun Kanjeng Sunan Kudus. Monggo lenggah wonten mrika Yai. Monggo to. Mboten kula wonten mriki. Monggo to. Mboten kula mriki mawon. Wah, Yai Prabu ki piye? Sampun? Mboten kersa? Inggih, kula wonten mriki mawon. Lungguhane dhewe. Ya ning talaga kati langit. Wah. Paduka menika kados pundi Yai Sultan? Wong diaturi lenggah sing prayoga kok trimah klesetan wonten mriku sampun mboten dados menapa. Sampun. Kula saged mangertosi sarta ngajeni menapa ingkang dados adeg-adegipun Yai Sultan. Yai, bilih mboten wonten karsanipun Uwa Sunan Kudus, Bapa Sunan Kudus ngempalaken para santri wonten ing dinten menika mboten badhe kula lan panjenengan saged pepanggihan wonten ing pesantren Panti Kudus menika kanthi raharja saged jagongan. Lakar kula lan panjenengan sami-sami mengku negara bawat keprabon kathah ayanipun. Lah nggih. Keparenga kula nyuwun pirsa. Nggih. Menawi wonten Jipang Panolan menika lak kondhangipun tansah gemah ripah karta tata raharja tur prayoga. Mboten wonten tiyang ingkang kekirangan, mboten wonten ingkang kecingkrangan. Monggo lho Yai dipun unjuk. Monggo, sampun cumawis. Inggih. Mangke rumiyin. Mireng-mireng bilih wonten ing Pajang Awantipura menika kathah rerusuh. Menapa keproyekti? Inggih. Mboten badhe kula selaki bilih wonten ing Pajang Awantipura menika dinten sangsayaning dinten kathah reresah sarta reretu ingkang damel sungkawaning para sentana minggahipun dhateng para kawula. Para kawula ngantos mboten saged nyambut damel kanthi trep sakmestinipun jalaran wonten kemawon ingkang ganggu damel. Oh. Yen ngoten benten kalih Jipang. Yen ngaten benten kalian Jipang. Awit Jipang menika senadyan namung kabupaten, nggih, kabupaten sanes kesultanan. Tansah tata titi tentrem tansah aman sarta lantip
pangulahipun tata praja awit para nayaka sedaya saged dados sesuluh riwosipun mekaten sayekti ndadosaken setunggalipun boten wonten ingkang manah cecengilan boten wonten ingkang sami anggombes anglengkong-lengkong penggalipun senadyan mekaten no Kakang inggih kula akeni bilih kathah Dursana para cidra ingkang lumampah wonten ing Pajangawantipura nanging sasarengipun dipun cepeng sedaya kacehna bilih sedaya para Durjana menika asalipun saking Jipang Panolon. Mustahil. Niku lak wong gawe-gawe mau ngaku-ngaku. Maling niku napa wonten sing jujur sedaya mesti kumbi. Lah nggih namung ngaken kemawon kok. Inggih yen nggih lain boten. Mongko ingkang nami fitnah menika langkung kejem timbang mateni tiyang. Inggih, kula mboten wantun mastani menika nayaka praja menapa mboten nanging nyatanipun pun yayi piyambak badhe kacidra yuswani. Lho, badhe dipun pejahi. Yen ngoten kawontenanipun pajang kirang aman. Inggih, pancen kirang aman. Ning kok ngewak-ewakaken. Ngewak-ewakaken kados pundi to? Ing ngatasipun setunggaling ratu badhe dipun pejahi. Kok mboten mawi gaman ingkang ampuh lah lading kangge iris-iris brambang mawon kok badhe dipun damel mejahi ratu menika ngewak-ewakaken sanget lho pripun gaman kangge iris-iris brambang lho gamane kados pripun to kula tak ningali bumi gonjang gandeng langit kelap-kelap katon lir kintanging alis risang maweh gandrung sabarang katulu. Hei! Sampai niku pripun? Niki gaman pusaka wonten ing Jipang Panolan Kyai Brongot Setan Kobrawak rajang-rajang brambang pripun? Karep sampean muni ngoten ngina dhateng kula. Ngeneki dhateng ati kula. Walak-walak tiyange. Yen mung para cepete-cepete kroco-kroco niku namake nggih boten napa nek kula sing namake mati tenan kosek penangsang kula weh aja semangkean gage rangkakno lho pun rangkakaken iya rangkakno meh rahina yang haruna semubang wah sabar nggih sabar wong ana ing patemon parepatan lah kok arep padha regejekan kaya ngene iki ora apik wah meh kemawon wonten tiyang badhe kula damel gatheng dasipun kusik sabar aja kesusu mundak kesloro Angger Sultan Adiwijaya kawula nuwun inggih wonten timbalan ingkang adhawuh pun bapa sing mundhutake pangapura marang Kakangmu Harya Penangsang ya mboten dados menapa bapa malah kepara ing dinten menika keparenga kula nyuwun pamit lho kok kaya ditundung kula sampun rumaos bilih wonten kula wonten ing mriki mboten ndadosaken renanipun Kakang Adipati Jipang Panolan pramila kula saestu nyuwun pangapunten ingkang kathah sarta keparenga kula lumengser lho mbok ya sauntara sumene ana ing kene mboten
malah kepara ing dinten menika kula badhe mertui dhateng Kang Mbok Ratu Kalinyamat ingkang sakmenika cumandha wonten ing Wukir Danaraja kepareng nyuwun pamit Bapa. Nggih. Yen pancen mengkono namung nyangoni Basuki. Nggih, pareng nyuwun pamit. Tataning kroang dana sasi. Petik manis sing sujan mawarna lintang. Bapa niku kados pundi? Lah wong kantun nglebokke mak jus ngoten. Kon merangkake mboten sida no. Penangsang. Nggih, kados pundi Bapa? Pun Bapa lak wis kandha, sapa kesusu bakale kesluru, kudu sing lantip ing Supradipta. Lah kok dipun rangkakake kados pundi? Wurung kula Majaya Hadiwijaya. Lho, rangkane Brongot Setan Kober, lambunge Hadiwijaya. Aduh! Oi! Kagat risang kapirangu, rinangkul kinempit kempit. Wah, lah mboten kandha ket wau-wau. Menawa aku ngeblak sarta waloka. Sarudi nulung wong akeh. Menawi ngaten keparenga kula tungka lampahipun Yayi Hadiwijaya. Arep nyang endi Penangsang? Mumpung dereng tebih, kula tungka. Aku rak wis kandha. Sapa ingkang nglungguhi damparku? Apes dayane awarga wis dirajah kelawan dayaning Kalacakra. Aduh. Wah. Lah lajeng pripun? Penangsang, menawa mbok bacot-bacotake ora wurunga sira mung bakal nemu bilai. Ayo ing dina iki supaya tambar sarta tawar dayaning Rajah Kalacakra sira dak tundung tapa ana ing pinggiring bengahan sore 40 dina aja nganti badar. Ngono iki dateng sendika. Pratapan Wukir Danaraja. Papan pasemedenipun Ratu Kalinyamat garwanipun swargi Pangeran Hadiri ingkang natkala semanten sampun aprasetya mboten badhe kondur dhateng Jepara bilih dereng saged malesipun pati pejahipun ingkang Raka Pangeran Hadiri.
kalanturing kandha tapa wuda sinjang rambut ingkang makaten kala wau namung pralambang anggenipun tansah tuajuh tuakal rila sarta ikhlas wonten ngarsanipun pangeran ingkang ngakarya jagat. Wauta kacarita prenjak samya munya hangganter Gandharum sumalibet tresandha Sultan Hadiwijaya sak panekare samya prapta andhadhap angeka padha sangarsanipun Ratu Kalinyamat. Kang mbok kula ingkang prapta. Inggih, Kyai Sultan Hadiwijaya ngaturaken kasugengan. Inggih, Kang mbok. Menika kaliyan sinten? Inggih, keparenga nepangaken Kanjeng Ratu, kula wayahipun Ki Ageng Sela. Wayahipun Ki Ageng Sela kula pun Kyai Juru Mertani. Dene menika rayi kula ingkang sumandhak wonten ing dusun Manahan. Dusun Pemanahan, nami Kiai Pemanahan. Sartanipun menika rayi kula tunggal sak peguron ingkang kula anggep waragil Yai Penjawi. Lah banjur, lho, iki ana bocah gedhe dhuwur bagus. Sopo iki? Keparenga dangu piyambak. Ngger, bocah bagus, tak dangu kowe sapa? Ih, kados pundi kula badhe matur Rama. Kowe ngaturi karo piyayana sak ngarepmu iki, Wadewi. Ih, Wadewi. Keparenga nepangaken kula atmajanipun Rama Pemanahan sampun dados putra andanipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sami Sudyamastani kula pun Danang. Oh, Danang. Danang. Ya wis pantes lan patut kelawan kawujudanmu ingkang sarwaka. Sarwa kukuh. Sarwa kuat, sarwa kebat ning ora kliwat. Nggih, pangestu dalem wa Ratu. Lungguh sing prayoga ya Danang. Ih. Kok njanur Gunung Kadingaren Paduka prapta wonten mriki menapa wonten wigatosipun napa namung dolan nglangke? Ih, Kang Mbok. Keparenga ing dinten menika gandeng Jepara sakiwa tengenipun sampun boten tata tinti tentrem malih. Keparenga Paduka Kakang Mbok kula boyongi dhateng Pajang Ngawantipura. Ngembani dumateng adegipun ingkang rayi Hadiwijaya supados tansah Nyakrawati Mbawdenda. Mboten nami kula nampik sih kasudarmanipun Yayi Sultan Hadiwijaya dumateng ingkang raka ing Jepara nanging sampun dados ubangginipun ingkang raka mboten badhe wangsul dhateng ing Jepara menapa dene papan sanesipun mboten badhe jengkar saking ukir Danaraja bilih dereng saged malesaken pejahipun
Swargi Kakang Pangeran Hadiri menawi mekaten Kang Mbok. Sampun ngantos nggepok kunca paduka. Kepareng ing dinten menika kula badhe mepak para wadyabala ngluruk dhateng Jipang Panolan mejahi dhateng Kakang Harya Penangsang kepareng kula matur Rama. Punten dalem sewu. Piye Danang? Kok sajak mawa gati anggonmu matur marang panjenengan ingsun. Aurat sarta enteng. Jejiban sarta sesanggeman ingkang gegayutan kalian Pajang lan Jipang kula suwun. Lho. Apa kowe ora ngerti menawa kondange Kakang Harya Penangsang Sekti Mahambara digdaya tanpa tanding? Iya. Sampun dados tekad kula. Menawi wangsul gesang saged kuncara asma Paduka Rama. Nanging bilih kula pinasti pejah dadosa tetawur, dadosa umpak palenggan Paduka Rama Sultan. Kakang Juru, iki kepiye anakmu? Ih, Kanjeng kepareng kula matur. Bilih sampun wonten ingkang dados kepareng paduka senadyan to ingkang pidak pejaraan tartamtu saged ngrantasi damel. Pramila sumangga borong anggenipun paring pangestu dhateng putra paduka pun Danang. Ih, Kakang kula sampun tanggap. Danang Piandel Demak Bintoro tombak ingkang aran Kiai Pleret. Dawuh dalem tampanono anggonen piandel tak balang puja mantra muga-muga rahayu kang dadi lakumu Danang. Kawula nuwun inggih dhateng sendika. Anak mojo mbok tegake namung dhateng sendika. Yai Pemanahan sarta Yai Penjawi, ayo ditututi lakune Danang. Kowe arep menyang endi Danang? Ih. Kepalang Bengawan Sore. Karepmu badhe kula sebrangi. Wonten sebrang menika pakuwonipun Wa Harya Penangsang. Aja gegabah. Senadyan ngiglo ning padoning mripat ning Bengawan Sore kuwi wis dirajah. Ih. Dipun rajah kados pundi? Sapa sing wanuh-wani nglumpati Bengawan Sore padha karo soroh nyawa. Wani nglumpati Bengawan Sore padha karo nduduk jogangane dhewe, padha karo mbuntel mori kafane dhewe. Lajeng kepareng dalem pusik tak golekake cara ya. Kowe aja nyebrang ning Penangsang supaya nyebrang ana ing kene. Tatapen mau layang penantang.
sipaten Danang. Iya. Ayo ditunggu. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon walah durung nganti 40 dina le tapa lah kok cemlorot tiba apa kuwi mau nyumanggaken Kanjeng kuwi clorote tiba ana wit lho posik apa iki layang piye kintaka layang tak wacane lumarap nang kintaka kunjuk Kanjeng Wadi Pati unjuk Kanjeng Wadipati dawuh Enjeng Sultan Pajang dawuh Enjeng Sultan Pajang mugi keparenga mangke tumungkul srana aris taksih agung marta nipu posik sapa sing kirim iki Sultan Hadiwijaya oh ya jingan Sultan Hadiwijaya lamun datan arsi oh ngewak-ngewake parat monggo oh sinambatane ngayu kagat risangka pirangu rinangkul kinempit kempit oh aduh sabar sabar apa iki selat saka Hadiwijaya Pajang teko jarak teko nemoh marang Harya Penangsang manpate metaun man nggih kados pundi mepak Wadyabala seprangi payase pateni Sultan Pajang hoi Amuk Suramrata Jayamrata tambak surane ngajurit lono tanah Cicaya lanang-lanang Dewa Sultan Pajang
Iki Harya Penangsang wong lanang ora ketanggungan. Adi Wijaya, aja mung wedi wae, wani silit. Aja mung ngedu bayaban, pengan sore tak sebrangi. Endi Sultan Pajang? Endi Sultan Pajang? Ayo maju kowe. Aduh. Hoi! Hut! Hut! Hoi! Apa sasat modal karsaning yang suksma Nadyan sugih Adijaya kawijayan pasti rasan bisa oncat yen mustaka Suta Wijaya mati. Cek